Awak edw ki ngapa? Awak edw ngapa? Rumongso seneng. Ya. Ya toh? Ya. Apa apa? Urip apa ora toh? Urip. Oh iya, wes. Rumongso seneng. Heeh. Sampai panjenengane Gusti sapa kuwi Sido Pakso? Heeh. Anggone apa kamu nyempel lagi lho. Apa kamu gladrak kuwi? Anggone dadi manten ketok mesra banget. Loh iya. Ya tetep tau jenenge lagi tas dadi nganten ora seneng lho. Lah kuwi ngene anane dek iso ketok mesra. Heeh. Kuwi mergo tak wejang ya. Oh, mbok tuturi. Oh iya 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 iya. Tuturi, tak tuturi tentang dek dadi manten kuwi. Oh, ngono. Manten kuwi siji kuwi kudu gelem nglakoni siji ya kuwi menungso kudu leh menungso. Ya iya ta aja masa menungso itu kewan iki ya sirkus apa? Ora ngono menungso ki titikan iki manunggaling rasa rasane menungso padha. Oh iya iya. Yen wis dadi manten kudu iso saling merasakan. Heeh. Penderitaan dan kemuliaan kuwi kudu dirasakan. Ngono. Heeh. Oh iya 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 iya. Kuwi pisan. Ping pindho kuwi manten kudu lanang karo wedok. Ya iya ta aja, masa lanang karo lanang kuwi iki. Joket biyen mulo ya lanang wedok. Ora ngono, maksudku lanang kuwi ngetokne tanggung jawabe. Oh, ngono. Wedok kuwi wanita, wani ditata ya wani nata. Oh. Iya no. Ya. Tapi rumah tangga kudu iso wani nata keadaan. Oh, ngono. Heeh. Ya. Lah kuwi kok lek wis dadi kaya ngono kuwi kalian nomor telu. Nomor telu? Lek lanang karo wedok wis ta? Heeh. Padha uripe. Ya tau kowe iki ateh kok kowe iki kok piye? Lah si tau urip si tau mati kok ya iso kowe iki kok. Maksude nguripake pikirane ngono lho. Oh, nguripake pikirane. Oh, bapak wis dadi mantan iki ikine kudu urip. Oh ya, mergane tanggung jawab iki gede. Ngono. Bakal iki ya wong omah-omah iki ya duwe butuh. Nah, ngono kuwi. Oh, wah. Ya ta? Kok bener kabeh to? Ya. Engko lek kuwi ping papat. Ping papat. Papat wis kamu padha uripe to. Heeh. Saiki lanang karo wedok wis. Wis. Ya. Iki saiki sing ping papat kuwi kudu netepi molimo. Apa kuwi molimo? Molimo kuwi lumah murep modot mlebu metu. Iya apik lho kuwi. Lumah murep modot mlebu metu. Iku aneh-aneh anu. Tak kira ki bangsane medem main ora kuwi lak wong Durjana kuwi. Oh. Lumah ki nonton jagat bumelar calon dijul kuwi bebet ben BPT piye. Oh. Ah iya to. Kuwi mlumah. Kok murep? Murep. Kuwi kudu menep pikirane wis duwe bojo kudu menep pikirane. Oh. Ora gampang keganggu marang kebiaring jagat. Oh, ora ana sing bagus kejaba bojoku, ora ana sing ayu kejaba bojoku. Oh, ora. Ah. Ya. Tot kuwi lek wis kuwi wis modot. Lah modot iki khusus wong lanang. Lek ora iso modot aja jajal-jajal rabi. Tenane lho, Jon. Lah saiki wong lanang lek iso modot nyapa rabi? Lah, ora teko didi lho. Kuwi rusuh kowe. Ya ora, kuwi iki omonganmu iki lho. Modot kuwi tegese modotake angulir budi. Oh, modotake pikir. Heeh. Oh. Sebab udah tidak masa bujang lagi, wis ana ditanggung jawabi. Modot. Mlebu metu. Lah mlebu metu iki kanggo temantene wong loro, lanang wedok. Heeh, iso mlebokne ku iso ngetokne, wong mlebokne ora tanpa ngetone wae penak. Wi apa kamu teko di ta? Wi di pikiranmu reget kowe. Lah mlebu metu kudu iso ketokke iki, Pak. Mlebu kuwi tegese ngetokke pangunek-unek. Oh. Kuwi, ya ta? Kuwi kudu nyimpen wadi. Wadine sing kakung aja nganti dieber-eberake. Wadine sing putri aja nganti dieber-eberake marang tangga-tanggane. Iya. Metu ki ngetokne pangunek-unek tegese untuk musyawarah di wong loro kuwi ya. Kangge rumah tangga ngono lho. Iya perlu rundingan rebukan. Ha iya. Oh iya. Dadi ling papat kuwi engko dilakoni kuwi muga-muga bisa lestari nganti nini-nini lan mintuna. Oh, ngono ta, Jon.
Ya ngono kuwi ya mbok tuturi liyane ngono ya ya liyane teko didi ngono. Aneng yo. Ya kok kandhani kuwi. Aneng. Apa wae? Tegese kudu ngerti gambaran. Wah, ngono ta, Jo? Lah wong ngerti parlapita. Heeh. Contone iki gambaran. Gambarane wong wadi, wong rabi kuwi kudu ngerti puno kawan. Alah, alah, lha puno kawan ya nggur wayang lho. Kuwi enek werdine puno kawan, kuwi puno kawan, puno ki ngerti, kawan kuwi kanca kudu ngerti. Oh, dadi ya puno kawan ki ana Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Nah, kuwi kudu ngerti. Maksudnya kudu ngerti? Semar, Semar ki apa? Semar kuwi ngeseme nang jero kamar. Lah dadi manten ora mesem piye? Oh iya, heeh. Mesam-mesam di jero kamar. Nah, kuwi ya kuwi malam pertama mati. Lah iya no. Iya, iya, iya. Ana Semar mesti ana Gareng. Nah, Gareng iki barang sigar sing dijereng. La ilah, kuwi omonganmu teko ndi to, Jo? Kok iso barang sigar sing dijereng? Kuwi mesti elek lho pikiranmu. Lah kok Gareng kuwi lho. Sigar sing dijereng iki korden. Oh, selalu. Lah wis mlebu kamar, kuwi kordene kudu ditutup. Oh iya ya, dak ketok tanggane ya. Lah iya no. Ya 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 Gareng iki kordet. Lah iya ta. Wah, mati wis deg-degan aku. Petruk, Petruk lah ya iki. Ah, Petruk kuwi eneng kata-kata Petruk. Lah Petruk. Petruk, Petruk kuwi beda karo Gareng. Lho ya genah kok. Iya. Lah ya Pet Petruk iki lho. Ya Pet karo Truk to. Lah ya tegese. Kuwi tegese Petruk kuwi wonge dhuwur. Dhuwur lecir. Wetenge gedhi, wetenge jebul, irunge dawa. Petro iki ngono kuwi. Lah tegese. Lah sah, piye ta? Lah iya ta. Petro kan irunge dawa. Ya wis ero. Lah iya. Lah ya maksude Petro kuwi malah. Lah. Kowe ora ngerti piye ta? Lho, ero ta ya. Petro. Heeh. Petro iki tembung pet karo truk. Lah iya. Petro kuwi tegese artine kuwi beda karo Gareng karo Bak. Lah ya wis suwe kenah beda ta, Jo. Lah iya. Werdine kaya liyane kuwi mah ya. Ini, lek pengen werdine. Heeh. Engko jam 3 engko tak WA. Lah, kaya kowe iki jedhak kok WA. Lho piye ta rumah sampe? Kuwi mbok WA kan aku. Heeh. Lah ngopo mbok terangke saiki ngopo? Aja lho saiki lek ras gawe kramase ora iso. Alah, alah kok kaya arepe. Wadi kok. Kok mbok WA tenan? Heeh. Oh iya. Engko dataku ora tak pateni kok. Keteni mbek amu aku. Ah, Bagong. Bagong lah ya kuwi. Bagong kuwi tembung oleh tembung saka ba karo gong. Heeh. Lah tegese Bagong kuwi obahe bokong. Obahe bokong. Lah iya. Kok iso ta, Jah? Lah witekno berbahagia wong dadi mateni ora bahagia rene obahe bokong usah dadi kowe karo aku ngene iki. Oh iya ya. Enek dadi makhluk hidup koyo ngene iki mergo obahe bokong. Obahe bokong ya. Pak kuwi apa ora dadi ora dadi bakok no ora iso dadi patuk meneh. Lah witan iki wong mengiyok. Mula ngono kuwi aja sok keceh. Wong kok teko omah gek ngutil pal. Ngutil pal piye? Lho, nguntal pil ngutil pal. Lah ya kualike kok dadak kok protes lho. Kuwi iki kok ya Bagong. Nah. Lah wis papat-papat iki kuwi dige gambaran. Lho, palapita. Gambarane wong manten. Bakale sukses anggone dadi lah yo wong manten kuwi cukup pisan kanggo kanggo selawase. Lah kowe ping pira, Jo? Aku ping 3. Ngopo? Kowe iki iso kandhani ora iso lakoni to. Manten iki sepisan wis pisan wae. Lah yo sepisan kanggo selawase. Selawase. Lah kok kowe ping 3? Aku lali yo. Ora entek wong karo kok lali kowe iki tak kandhani ora iso lakoni. Lah manten sewisan sing selawase. Lah iya. Lah kowe ping pira? Ping 7. Waduh. Waduh padha elek. Kok baliknya aku ta kowe? Lah witeno. Ping 7 ping 3 akeh aku. Aku ya melu-melu kowe kok. Ngene lho, Jo. Piye? Wong jodoh kuwi kudu iso milih. Maksude? Yo, maksude ngene lho. Wong lanang kuwi kudu iso milih wong wedok sing cocok. Iya, no, tetep. Contone ya, contone. Contone wong wedok sing kulitane resik, heeh, ning resik, ning nemu pawakane, heeh, pawakane lecir, heeh, ya rambute rada semene. Heeh. Lho kuwi pantes dipek bojo. Mergo daringane iki ora daringan bocor.
Kuwi carane kategorine kuwi termasuk daringan kebak kuwi ya. Oh iya, kuwi patut dipek bojo. Dadi duwe bojo iki kudu kuning, resik, lencir. Dat apa kuwi? Rambute tendak. Rambute semene. Beda meneh yen cah wedok sing dedeke rada rada ya ora dhuwur ya ora cendhek, sedengan tebel-tebel. Pawakane gitar Spanyol, rambute dawa. Kuwi ya pantes dipek bojo. Apa iya ta? Lho iya, kuwi pawakan pinter nyimpen wadi. Weh. Piye kowe iki? Wong iki kudu iso nilai, pilih, heeh. Ning ya kowe aja kleru pilih. Wong wedok yen anggere sikile akeh rambute ngono kae. Aja mbok pek bojo. Anyep apa? Lah kuwi banci kok. Banci ora teko gone ngawur kae. Lah kowe mbok menawa kowe kok kleru pilih kok. Ora iso no. Wong banci karo ora iki ora ambune ketok. Ya ora mosok ta aja. Lah iya no. Lho, kowe iso nengeri berarti wis tau nglakoni kowe. Orang ngono tegese aku lak wis ngerti cara ucap-ucapane banci to. Oh ngono. Banci iki arep nyang apa-apa? Heeh. Kula tumbas. Tumbas rujak. Oh. Kula tumbas rujak. Heeh. Kalih tumbas lawo. Tumbas lawo. Mboten damel ndek ngono kuwi. Muni ndok iki gedhi. Oh ngono. Ketok. Banci iki lek pamane arep tuku kula tumbas sekul pecel, mboten ngangge payek. Nah iya, ngono kuwi. Oh iya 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 iya. Oh dadi gonge iki mesti gedhi. Heeh, gedhi. Eh akhire gedhi tangere iki genah banci. Banci. Oh iya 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 iya. Dadi ora leh kepek banci. Mula kuwi tak omong iki kowe kok ndak kleru. Ya aku omong ngono lek perkara banci iki omong ngono. Lho, la yo kuwi mau lho, Jok. Kok akhire akeh rambute iki aja dipilih. Oh iya, wis genah banci kuwi. Banci kuwi. Enak wedok sing akeh rambute ya enak. Lho, mosok ta, Jok? Enak. Mosok wedok akeh rambut iki ya akeh. Lho opo kuwi? Lah kuwi kaya orang hutan iki. Nek kuwi rak kewan ya beda ta, Jok. Tapi iki kok lho akeh rambut kok terus orang hutan kuwi iki ya. Lah opo saiki? Lek kecoba kuwi ora dipilih. Lah iya ora. Dipilih sing piye? Ya pilih ya sing kuwi mau lho sing tak omongke kuwi mau lho. Sing bodine apik. Nah, sing gitarnya Spanyol. Oh iya. Kuwi genah kuwi pilihan. Jadi kowe iso bedake kok malah teko urang tan barang. Nek rengeng-rengeng kok. Tak. Ken suasanane iki ken ora ketok sepi ngono. Ya ya ya. Nah. Nah, wah, panjenengane Pak Rispomo iki akhire wis cekel geder ngono kuwi wis paling nyampleng kok piye. Lali lali datan bisa lali wae iki tekan bawa enak jo weh sulingane suwe saya katon ya weh umpama sing ngerti Mariono iki ya. Masa karo Agung ngerti ya. Oh iya. Lho, piye to cah iki? Ki judule perang. Lho, judule perang, judule perang. Heeh. Ning masalah penyakit sing tak omongne. Oh, ngono. Judule perang sing mesti menyibak di ujung sana. Cici nem cici. Nah, iya iya iya. Cici ro cici. Cici ro cici. Cici nemci, ciro lu cici nemci, ciro lu mau mau lu mau
malu mau nem nem mau nem nem mau nem cici nem cici nem nem mau luro cina umpai ngono kuwi. Oh umpai ya den tak den dem den tak ya one two three four iki warta berita iki warta berita ana warga pendeta, kami dari radio Tanpa Gelombang. Oh, Tanpa Gelombang. Memberitakan tentang situasi penyakit yang kini sedang melanda di dunia. Supaya manusia berhati-hati. Berhati-hati, waspada. Dan harus memenuhi apa menjadi anjuran pemerintah. Sekian warga pendeta, supaya diperhatikan. Yo. Ya. Di ujung sana penyakitlah di mana-mana celaka tunggu celaka dunia tertimpa bencana tanah pun desa gaji gelisah banyak orang yang menjadi susah selapnya si kabut hitam di mana mayat bergelimpangan la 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 musim menyibak di ujung sana penyakit ini telah melanda celaka, sungguh celaka, dunia tertimpa bencana. Tanah pun merah berbanjir darah, semua orang jadi gelisah. Gelapnya si kabut hitam di mana maya gelimpangan. Ingatlah pada dosanya di mana-mana terjadilah bencana wahai manusia ingatlah pada Tuhannya supaya hidup ini menjadi mulia. Tertimpa bencana tanah pun resah jadi gelisah manusia hidup jadi susah gelapnya si kabut hitam di mana mayat berlimpah.